kita Mas Broto nggih Bapak. Waduh, kita kok ditengi Kula bapak kok dhewe. seneng sangat kali Mas Broto nggih Bapak. Lambemu apa isih kuat? Sumpah pisan rok. Tuwapuk cangkemmu. Ya wati ya mantap. Ayo. Jawaban to? Ya Iya, mari metu rumah sakit kok kaya uteke mengsli arek. Bernya apa? Berpatah bimber. Tok tok. Aku apa? Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun Rama Kirun Surya Widakta. Anggonmu mantur. Aja ngono. Lakuanmu. Mesti kok ngono kuwi lho. Lah kene ngomong mburi ngentut kok kaya Sinden ora ngerti. Sinden bocah sithik colok pret. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun kok pilih wonten lepat kula nedhi pangapunten. Apa? Aku males ndagel karo wong ngene iki lho. Lah lambemu kuwi lho. Lah ya bagi binagi lah ya. Bagi pinagi iki mau wis munggah disrepeki. Paling gak yo ngaturaken. Oh iya. Apa to? Wis to menengoh lah cerewet lah. Lah wae ning gone Pak Sugeng iki kan syukuran hari listrik nasional. Lem jenengan setrum. Kok hari listrik nasional? Ini kata Bapak Haji Sugeng hari bahagia. Iki listrik kok dikum. Gelem sampe nek tak kum. Setrum Bah. Setrum. Strawberry. Strum. Munda umur kok saya ngono ya, Kang. Engko aku dhewe aku isin lho sebagai murid isin aku ngene. Aja badu. Sing rukun. Aku ngomongnya awakmu kuwi lho. Kowe aja badu, rapi. War badu iki. Lah ora niki ngomongke jenengan ngoten lho. Lungguh sik to. Ayo to bagi pinagi sik dilukan. Sapa? Iki lho kono Bagi pinaki, Pak. angel men to. Bagi pinaki. Ponorogo. Lho, kok ngejak ning Bekasi? Bagi lungguh kono sik to. Ruwet Mas Agus. Iki sing ngetutne Mbak iki mau sapa to? Apa mau bar mlebu pasar apa piye? Golekno kursi sitok, Pak. Nyapo? Enek masalah apa? Kowe kono. Raimu bayarane dhewe-dhewe kok. Ben enek pembatas. Ya ora iso lah. Lha kok iso pembatas lho. Jope iki bedone. Ya ora iso. Awake dhewe iki gandeng kok guru murid iki dadi siji. Nah, satu keluarga, satu kesatuan. Lah guru mbiyen regane dhuwur saiki rada ndek iki ora masalah. Ora gelem. Perkara tarif tetep larang aku. Aku ijen 30. Lah kowe mau nyanyi wong 4 20 kok ra sudi. Ya lah ngono sing 10 karo aku. Nah, cocok setuju. Ora apa-apa. Lah piye? Dadi sing sepuh ngalah karo sing nom. 10 mongko ki rencana 100 tempat. 100 tempat. 100 tempat. Pak Haji? Heeh, nek ping 10 gak yo mesak miliar to. Ya iyalah. Lah aku utang sik 500. Sing anu. Ya ora. Ngono ora umuk. Ya ora. Aku 30 ijen awakmu 20 wong 4 lah utang 500. Lungguh. Ngaturaken sebab bekti mugi kunjuk dhumateng panjenengan sinuwun. Wis tak tampa. Tangan papat Loro.
Kalih. Aku sing nyiling kae sing ngendang iki. Loro ae. Tangan loro muga-muga puja pangestuku tampan ana. Kula tampi asri kalih kula petek wonten mustaka lumutur wonten dada damel ngicaraken penyakit mengi sinuwun. Nek mengi iki mesti ora, kowe kan bar kena demam berdarah. Kula menika mantun opnam. Kula sedasa dinten sinuwun. Lah rencanamu ning kono kae pirang dina to? Kok rencana piye wong kene anake diopnam kok rencana iki lho. Kok kur 10 dina mbaya ditambahi ngono kan. Ku 10 dinae matang-matang ora ana apa-apa. Iki kowe Lah nyapa? ana rumah sakit tok gletak tok terus dileboni. Oh, gandang mari nek infusmu kur ngono kae. Kowe iki nek kowe lara ngebel aku, kok infuse tak gawakne jerone kae tak ingone iwak. Tadi Uang lho momone ora jare uang. kan wapuk lambemu. Jare kan awakmu kekurangan nutrisi hewani. Heeh. Dadi kuwi infuse ditemplung iwak ben awakmu nutrisi hewanimu tersalurkan. Lah seminggu ra iku dadi koi lho. Lho. Kok rumangsaku. Ora apa-apa ya bangsamu. Ngaturaken. Ora usah. Aja dipaksa. Iki lagi Lagi mudhun waras. ben. Mulane to dikandani cah enom ngene iki aja kok iso ora tau mbok rungokno. Ngandani apa wong ramu dhewe mentret seminggu. Ngandani. Oh padha ae Wong lara enteng-enteng sing sita kena lara. mencret. Ora kuwi tak anu jere kena lara padang jinglang. Pak Bol padang jinglang. Disentri. Oh iya. Iya ya, sentri. Sentri. Iya padang jinglang. Iya. Aku kena kecing manis bareng Hengki kekeselen. Lara apa to, Heng? Anu nyiliti anu kula lara. Oh, kena lara sepak bola. Apa? Liverpool. Liver tok, Mbah. Tok Mboten ngangge pul. Samane iso Lah kowe ya wis mari. Wis lah. Iki anu kanca-kanca bar kena lara gemar menggambar. demam berdarah. Demam Aja ngremehne. berdarah. Kuwi aja ngremehne lho. Apa? Demam berdarah. Pendekar iki lho saiki. Pendekar apa umume kuwi nyamuk dipangan kodhok. Nyapa kok kodhok dipangan nyamuk? Ha ya wis bener nek percil dicokot nyamuk ki bales nemboke. Lah nyapa hubungane karo mbok? Lah mbokmu kodhok kan mangani nyamuk, anake nesu terus nyokot percil. Iya bener. Oh Ya no. bener. Ya bener omong. Wis to kowe ngumpani apa tamplok-tamplok. Dimplok lah karo kene wong apa-apa dimplok. Lah iya barang. Putraku ngger Raden Subroto. Pripun Rama? Pripun Rama? Pripun? Oh, ganteng nirem lho Pak Percil. Subroto iki cangkeme ra ngono kuwi. Aku ora tau dadi Subroto. Dawuh Kanjeng Rama. Oh iya, dawuh Kanjeng Rama. Iki ngene ya ngger Raden Subroto. Tentreme Gunung Sebubuk lan Gunung Pegat awit kraman sing jarah rayah Kabupaten Ponorogo kuwi iso tentrem awit kiyaine Gunaseca iso ngrukunke para brandal ingkang bakal njungkeng kawibawan Ponorogo. Lah sawise Ngegeti lah awakmu sisi. Kaget aku. Biasa ae lho. acting Acting ngegeti aku yo kaget no. suatu pemain gitu. Acting ya acting sinden iki lho nganti keselak. Iki masalah iki Ayo ngentut, api ngentut neh kowe. Kowe api ngentut neh kowe. Wis mesti prot neh kowe mesti. Ya ta? Ben aman sedia Mas Kerayu. ben duwe kenangan. Ya. Jadi aku tahu karo Mbah Kirun diparingi hadiah. Undian bareng dibuka unine maktus. Subroto. Iji. Gelem ra gelem perjanjianku karo Kakang Gunaseca. Sliramu bakal tak dhawuhake karo Sumitra. Lah alah. Sumitra Karo Samintul. Anake Gunaseca sing ayu kuwi. Sumidan. Sumer. Suminten. Kowe tak dhawuhake karo Suminten.
Golo. Aku terus piye? Kula Mboten saged Rama. Lah ra iso ya iso diwakilke to. Apa kowe gak iso ki kok kowe rung sinau? Rabi yo diwakilne ini apa enek ta? Kula mboten saged menang kula menika kedah dipun napa Pun daupaken dipun daupaken kalian Suminten. Bayaran dhewe-dhewe kok teko. Ya iya kacane ora roh kok ya diomongi lah. Kula pun gadah kekasih. Kula gadah pacangan piyambak nggih menika Happy Asmara. Umume Cempluk. Nek Happy Asmara ke wis bojone Gilga Said. Wong rupamu kaya balsem galiga. Kok Kula kalih cempluk. ora iso. Kula boten saged. Jenengan manut kula napa kula manut jenengan? sabar. Ning lan jenengan boten kok suwek-suwek jenengan mangke. Cangkemmu aku manut Pak Sugeng. Lho, ya ora iso ngono wong aku Sing wis bayari kowe. ora ning ngono lho, wong aku wis nganu cempluk kok malah kono. nantang lho. Kowe iki lho manut karo Rumah samu. aku iki lho kono Rumah samu aku. Catuk-catukno dhewe. Lah piye to, Pak? Lah kok malah tukaran iki lho, sudah. Aku cempluk. Cempluk menika sing kang sae. Iki perjanjianku karo Waraguna Seca sing iso nentremke. Ingkang perjanjian jenengan Rama mboten kula, Jenengan ngertos napa mboten sing perjanjian niku sinten, Kang. Aku apa salah? Bapak sampean ki sing perjanjian aku ora gelem kok sampean ngeyel ki lho masamu lho. Aku apa salah? Mbah jenengan niku tetep nyangkel kalian. Kula kalih cempluk mboten kalih niku lha sing perjanjian jenengan nggih jenengan rabi mawon kalih niku lho. Wanine karo cah cilik. Wanine karo cah cilik. Rada rene engko ngentut neh ngono. Aku ora ngentut ngising. Malah tak nemene. Subroto. Isih, pripun? Sing rada halus. Ora iso, iki Subrata rada kasar iki. Manut to ya, Le. Mboten saged. Iki Suminten wis ana kene. Witing Trisna ki jaranan saka Jaranan reok. Jalaran. Iki ngomong jaranan reok. ora dalang, ora penyanyi, ora dagelan jenger duwe wis lunasi cangkeme ngalor gitu. Lah Lucy ki menge anu Mister Mendem kleru kok. Nyapa? Mister Ben. Mister Ben. Kok iso tak aturi lho. Sing arep Turi lho melanturi. sapa? Iki dina Suminten wis ana kene. Jroning tresna kuwi jalaran saka kulina. Mboten saged, Rama. Pandengen ae. Upamane rupane ra patek ayu ning pawakane wewek sedeng sedet wilanggoni. Upama ndure weteng ke ora ayu, paling ora ra enek adah wedak sing perlu Osek. kaya cepuk. Ya iki lho jane toprak apa itu ngrembug ada wedak barang. Ngono. Nggih. Suminten kene genduk Kula wonten dawuh Pak kursine kene gorene. Suminten iki putrane iki Maunit. Kowe kene wong wedok. Wah, iya. Nah, Niki calon bojo kula Bapak. heeh. Kados luwak niki. Aja molok. Awakmu siji. Kaya luwak jare. Iki Suminten kok sego wedi. Lah yo. Kuwi Suminten apa Sumanto? Lah iya. Jenengan mboten klentu, Rama. Ora. Iki putrane Ki Gunaseca. Maune ning desa Siman, tak boyong ning Kadipaten. Terus saiki blengah kaya semangka tanpa biji. Kuwi pomok sigar brak wis ora enek isine karek mbeweh abang. Seger. Suminten. Nggih kula wonten dawuh. Sliramu tak tepungake putraku mung siji ya kuwi Raden Mas Suprapto. Subrata iki. Kok malah Menika ingkang karan Mas Subrata menika? Iki Subrata. Lah
dalah kok bagus. Kae Sinten niku? sumber umis. WC kencana. Kencana apa iki wis Kok malah pantes dadi mbokmu to? Lah iya. Suminten kok iso. Jane role piye lho? Mboten klentu jenengan. Nyapa? Suminten sing wingking-wingking kan nom-nom apik-apik. Nyenyak, kowe nyenyak. Uyu ana, Nduk. Kowe kan mau tak mesake. Awakmu kaya tetek iyek. 7 tahun ra tukaran kok malah mbok lone. Sopo sing muni aku sak gentong? Hei, delokan bodimu iki lho. Wong kaya gerdu ae. Seneng kewan limusin. Lho ning omahmu teletong tok lho. Ya jelas gerdu iki bos listrik. Ngerti prawe? Ngerti. Apamu sing tak geni lus. Tak setrum irungmu kono. Oh, kok lus tak uyuhi kadasen kowe. Lah kok mau nyuwi kadasen apa? Kodok. Oh iya. Sabar. Ora sabar, Bang, ora sabar. Iki Pak Sugeng ngundang iki. Iki enek gunane. Gunane apa? Ora nek gunane belas kuwi. Argo gerdu listrik kuwi iki. Iki kan kabel iso nglewer tekan ndi. Ngono. Pokok iki critane Suminten iki gandrung karo Gak aku langsung mitene kowe. Ora lho. Liyane lho kuwi lho sane sing nom-nom iki lho. rumah sama aku ya kemecer karo kowe. Sabar. Iki toprak diatur yo. Toprak enak lakon. Lah langsung mitene lah kaya ngene iki lho. Lho ngene kuwi lho api-api mburi akeh. Oh, iki kalah seksi kabeh karo aku. Seksi apa dolan lawakmu lho jemumu kaya ngono lho masamu. Iki telatenono Nek sing cilik-cilik ngene iki ragate akeh. Iki meneng telatenono. Gelem ra gelem ki pokoke telatenono. Mutah-mutah kowe. Wis to. Tak Masane aku ya seneng-seneng adek dadi brotone najis muga ladoh. Wah titenono kowe, tenan kowe. Wis sampe aku rabi karo kowe. Piyo. Oh, aku meteng tak brotone tak ceprane ndut. Tenan duwe anak tak lewobokne tak buang tak hidek cengere anake. Aja ngisi-ngisini, aja ngisi-ngisini. Toprak lho iki. Iki aku ketuane toprak lho ya. Ora peduli aku. Rusak-rusak. Yo. Kowe nang wilayah Ponorogo. Ayo. Iki wilayah Lusi. Ngerti? Kowe iki wong Blitar ado rene. Hah. Iki engko nek gelem nesu nyeluk bodyguard jenenge Gurin. Oh iya. Ayo, wani we. Gak wani. Wani. Oh sing enek cagak listrik kuwi to. Iya, gak wani. Kowe tingu. Ngene. Nggih, Bapak. Niki calon bojo kula nggih. Iki dalam cerita. Nggih. Dalam cerita bareng kowe ning Kadipaten kuwi kowe mbobot Oh, bobot. meneng alus. Biasane yayan. Broto. Isih pripun Romo? Kowe ngomong yen ora gelem tak dhawuhake karo Suminten. Nglingsemake pun Rama. Kedadian ana Kadipaten Ponorogo Suminten bobot. Loh, tok. Aku ora melok kene. Niki jenengan ketuane. Sabar. Inau. Pemusike bareng ra kompak. Lah niku kaget lho, Mbah. Tungdak. Wong tungdak tuk drang tungdak tungdak. Tang nong leng. Ora melok. Ya wis. Ya. Lari-lari iki. Adik ampun nesu nggih. Kowe gawe bobote Suminten. Kula nangis nggih. Kowe gawe bobote Suminten. Loh, mboten. Kowe gawe bobot. Mboten lho, sampean kok ngerti. Kowe kok ngampek meteng iki. Hah? Lah kula mboten meteng. Kowe sing ngetengi. Dak ora iso. Kowe ngetengi. Ora ngetengi aku. Kowe Kula mboten meteng. lho ora. Mboten. Ayo teng ngono. Alah. Teng ngono. Cerita apa? Ceritane ora meteng lho malah kon ngetengi lho. Aku kok budreng rasane sutradara retuk kentir. Ngene wis, pokoke intine meteng wis. Kowe pokoke intine meteng jaluk tanggung jawab aku. Lah ora meteng lho kuwi ceritane. Wis ben dike meteng. Lah jerene wis meteng malah ora loro lho. Lah pinten? Nek meteng ping pisan ngono ki ra gak ketara. Nggih. Iki wis meteng telu. Meteng telu. Terowempol. Ate Niki. telung wulan. Lagi punuke iki.
Niki sanes punuk, gaji. Kowe lho, ngerti? Seneng kowe aku dilokne. Ora nduk kowe anakku sing ayu dhewe. Ngono anakku sing sedet senet. Awakmu seksi. Kita Mas Broto nggih, Bapak. Waduh. Kita kok ditengi Kula bapak kok dhewe. seneng sangat kali Mas Broto nggih, Bapak. Lambemu apa isih kuat? Sumpah pisan tok. Wapuk cangkemmu. Masa sik Yo meteng anak. Pokoke intine iki aku pengen mbok rabi kuwi terus kowe karo cempluk dadi aku iya. stres. Oh ngono to istri wis stres. Lah kowe Subroto. Wong sakso. Iki Suro Gento. Ya, ya aku pokoke ngalih nek. Terus kowe tak gandrung, tak gandreng. Ya to ning kene. gandring. Gandring dasmu. Gandrung ya gandring. Sabar. Gandrung Gandrung iso digandring. Iki lakon warok iso teko kenarok empu gandring. Maksudnya niku digandrung ngoten lho. Gandrung kok gandring. Gandreng. Mrotoli sikile no kok. Ya, ngene. Terus kowe ning kene. Aku ning kene gak digandrung aku mlayu, gak gelem. Ya santai iki to. Lah perjanjianmu sampai jam piro? Aku jane wis mudhun lho. Aku mengarep mudhun terus kowe teko nyanyi. Kok kowe melok gabung aku itu karepmu piye? Nggo ngurangi stresmu ya. Ya ora. Matane. Sasirku to. Wah aku sasirku munggah ku ya sasirku to. Ayo ngenteni aku mudhun sik. Jare Iya anake kok. jenengan. Sasirku wong bayane dhewe-dhewe. Awake dhewe ora sak grup. Jenengan wau ngendikane wis to, pokoke demi Pak Haji iki sekelas pira-pira. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong? Abake kalian Kuwi omong ning ngarep tok. ngono ya. Kuwi ra nek apa-apa ning nyecret nek iki ae ora percaya aku. Gurumu lho kok dicatret-catrete piye to? Iya iki. Lah kok malah jenengan lakoni kuwi lho. Lah nek ora bayaran bosok cangkemku lho. Raimu piye gak bayaran? Iki meng kan bar MC-ne si sapa kuwi Undet kuwi mau. Nyapa tekan Kulo. Oh masih iki mau. Dhuwur ganteng kuwi mau. Terus sing nyanyi gae. Oh ngono. Terus ki nyanyi. Ya terus aku tak nyanyi karo kuwi. Baca iki nyanyi bar kuwi terus sambutan. Terus Lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya. Ya. Pak Sugeng terus Lucy. Ah. Lucy leren aku. Ah. Aku mudhun awakmu munggah. Kok kowe terus aku ro mudhun munggah? sing ngomong ngono kuwi sapa? Sing ngomong sapa ya? Nah, kok jenengan gawe-gawe randon Sing dhewe nanggap ki lho sapa? Oh sing nanggap ki Pak Haji kae lho. Lah kok iso bariki iki. Apa mbok atur? Lah sing bayar apa awakmu, Lah aku kok salah. Lho, Wong aku ya mung maca ngono. maca Maca apa? napa? Ora ana tulisan Napa apa-apa. niku? Enek tulisan. Sing jenengan instruksi. Makane lo dagelan gawe ngentot iki lho katimu. Katimu malah ngambu mendem iki lho langsung mati. Iki lho. Bolak-balik Tenan. Wes to. mingklak kaya mati. Pokoke walang sangit terus memati. tenan. Sampai mati. Bolak-balik ngentut ayo. Saking mendeme. Urung tak percel aku tau gliyeng sama nyukuh. Kapan? Lha apa aku ning Blitar aku joget ya ampun kok kaya telek pitik to le. Ngono iki, Pak. Iya yo mburi kono kandang pitik bae dut. Kela menungsone. Apa tahu aku. Kontrah ya turune lho. Parek aku. Keturunane lho. Sekolahe neng aku. Lah nggih padha ae gurune ya kaya ngono. Jane ampune kaya apa? Ancen Hatimu dagelan iki. mulai sampai mati. Dagelane dobole lecek kabeh. Aku saiki neng anggo akik cilik ngene iki. Napa? Tekone. Kenapa? Kan wanas weteng senep kesusu. Lah kok cik senang selening ning mobil mayaran tanggo anu ki ning akik ini cek akeh. Diteruske mboten iki. Tak terus. Kemudian apa ora? Ora nek sing ngulungi lho. Tulungan. Rumangsamu wis pekoh tandho. Mbak, Lah niku lho kejeru lho. iki soalé jeru, Mbak. Sampeyan iki tuwek kuwi jeru lah sampeyan jelungup sapa tanggung jawab. Matamu kowe ngelokne ngono nek njlungup padha karo kowe setruk kok ngono. Maksudnya jenengan kon sepuh. Nata sampeyan Lah sing ora ngerti nek aku tuwek sapa matamu lho. Ngono kok molone. Mangke nak nyawang mboten awas. Lah aku padha karo ngelone, sampean pun picak. Lagi monggo ken nuntun Salah lho, terus, Mbak. toh. Ken nuntun kersane. Monggo jenengan mriku anjlok piyambak monggo mriku. Ya ora ngono karo bapake kaya ngono. Genah-genah ning angel men. Dalang Nggih. MC Nggih. mesti mugel. Gak lakon apa to? Run.
Angel aku angel. Wis payu 15 aku. Iya. Nah, mudah. Anak sing wong seniman tuh kudu jadi tontonan ya tuntunan menjadi tatanan. Kuwi paling lambimu ya ning cangkem tok, lusi ya ning lambene tok. Nek aku ya tontonan ya wis dituntun tenan. Wetu ora Cerewet. Walah heeh jebul. Nek dadi tuntun-tuntunan tenan iki. iki aku wis. Lah sampe HP-mu. pripun? HP-ne iki lho didol ya. Roprake lorong sampe critane ditinggal ngalih. Ndagel ya ndagel aja ndelikne HP-ne wong tuwek melarat kok. Wong sing lalen kono. Matane. Wong iki tak dudone lho iki lho HP-ne sampean. Lah ya jamane nggonku kae HP telu ilang kabeh. Lagi konangan saiki lho kowe. Maksudnya niku jenengan diemutke ngoten lho. Komplotan kowe. Piye ta iki? Maksudnya jenengan wong Ben, kesuwen. awake dhewe grupe telu. Tambah grup anyar. Gurin. Dianggep putih. Luwung karo iki 200 sesuwen nang wis enak. Kowe pun duwe grup ndase kaya damen ngene iki. Kok kene untek itu. Ning jero. Astagfirullahaladzim. Nyapa. Ada apa? Umure piro ya, Lus? Niki sampun sekitar mau 50. Lah bun-bunan kok but. Dikira cek Bahaya bantang. kok piye iso bumbunan iso mbut-mbut. Wong iku lho yo. Ya ampun, matur nuwun Pak. Tepuk tangan untuk Abah Kirun luar biasa. Pada malam hari ini sini Mbak Lucy, Mbak Lucy. Sini Mbak Lucy. Aku karo awakmu ngopo lho, dumulur. Jare moh. Ora kene. Ndelok sing ayu-ayu. Ora karo awakmu ae. Masih awakmu wis rada piye ngono lah pokoke ya panggah karo awak dhewe. Indru. Ora. Wah, tangane cagak belen tenan. Gumun aku. Pak, nadane minor Mas, nadane minor. Aku tak jajal nyanyi karo Mbak Yuku. aku nek nyawang lengene iku lho Pak karo pupuku kok gedhi lengene ya Pak ya. Karo pupuku gedhi lengene. Iya, nggih ngampleng kowe iki mumet. Tresno iki aja nggo dolanan. Sing kowe aja munyat arek iku lho Mas. Mbok biasa lho. Apa nek wong nyanyi terus ngene. Lek kan seneng digandrung wong lanang. Ya kok gandrung mbok biasa ae kok Mas aku. Sok molek. Subroto ki suminten. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasembatan. Mau ngadem hatiku ben aku ra mlayu dan tanggung. Matane lho. Sing nyanyi iki lho. Kuwi ta. Nyapa suarane? Masuk. Berarti ku Mbak Lucy suarane kok. Lah awakmu mau karo ngewasne aku ya terus. Ayo, Mbak. Kok kira aku penyanyi busuk? Ayo nesunan. Sapi sitok iki nesunan. Mengedem hatiku ben aku ra mlayu dan tanggung jawabku itu palsu. Kleru. Kleru gak? Kleru. Lah kok ora mbok. Biyo. Sing ngekep kuwi sing lanang. Oh, alah ngono to. Jadi umpama awakmu Awakmu ngekep ndang, awakmu piye to, Centre? Mengedem hatiku ben aku ra dan tanggung jawabku itu palsu. Anu anjene beda. Dadi sinden turunan kuli karo rai beda. Dadi keadaane iki beda. Lagu niku ya, Mbak ya. Iya. Oke, ya. Yuk, 3, 2, 1. Yo. Asik. Kita sampur sari bareng-bareng. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Terima kasih Mbak Lucy bisa duduk kembali matur nuwun. Alhamdulillah luar biasa. Iya. Jebul masyarakate Mas Yomah iki
Wis enek jam piro iki wis jam 11 punjul. Wis wengi. Tapi isih kompak. Malah saya tambah Saya penontonnya. tambah, saya rumpek, Saya ngangsek, Ngangsek. semakin hangat. semakin hangat. Niki mangke kula tak matur riyin niki mangke diguyane jam pinten? Kalih welas nggih. Jam pinten? Jam 12. Jam 1. Jam 2. Oh ya, wis muga-muga cangkemku kuat. Ora ngono. Awakmu ki lagi Lah jam 2 ora cangkeme kancane suwek kok piye kowe? Nah, nggih, pokoke sak mlakune. Sak madyane Sak kae. madyane. Coba kasih spot untuk teman saya yang ada di belakang karena masih banyak sinden-sinden yang sangat luar biasa pada malam hari ini. Yuk, spotnya so, bareng-bareng hadir masih bersama Campur Sarinya Indonesia. Yo, yo. Coba. Silakan sayang naik ke atas panggung. Sudah dinantikan para penonton sekalian. Menika pamundutanipun saking Bapak Sugeng. Bapak Haji Sugeng menika Nggih. mundut menika sinden wanita Rainogo. Dados Iram ada ke depan, Adik. agak ke sini sayang. Tambah Sudah mic-nya dinantikan satu. para hadirin Sini sini. sekalian. Hop. Yang satu, tang batang maju. Lah sing kene alus nyapa sing ngono kamu batang-batang nih. Maju. Nah, maju agak maju. Perkenalan dulu. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang. Oke, namanya siapa? Kenalkan asli dari mana? Iya pakai tembang dong. Oh, gitu ya? Iya dong. Pakai nada, pakai Iya, nada. pakai nada. Oh, menyapa harus pakai nada. Oh, itu yang dinamakan seniman itu seperti itu. Oke. Karena juga mengerti musikalisasi. Ya. Loh, itu. Yang biasanya itu loh bos. Yang biasa yang mana? Yang perkenalan itu loh biasanya apa sih kok sampai lupa? Oh, mayor. Oke ya. Bisa ya? Ayo. Sabar. Ramuni ae Jangan kamu sabur ya. Tuh. Ya, tiga. Masa mau judok kowe lah. Giliran loh mbak, giliran aku iki kok iso kesuwen bengok. Kamu cari kon iki. Pak maksudnya pakai tangga nada. Dang tak ding tak tung ding dang terus tipis saja, keyboardnya tipis saja. Volumenya keyboard tipis. Ding ding dang tak ding terus ding dang tak ding. Tak sogo. Kowe tak bong cangkemmu lho ngono sampe. Iki jarene kenalan, dijak kenalan kok. Ayo coba. 3 2 1. Tek ditang tek. Ayo. Wangil mentor. Lah aku iso iki iso. Iki lagi tangga nada. Pelajarannya Oh, ini kayak meh iso. Solfes. Ade, namanya siapa dek? Namaku Proborini. Asik,
sayang kalau kamu namanya siapa sayang? Kalau saya namaku Dek Selentem. Asik. Adik tadi kamu makan apa adik Probo? Tadi aku makan sate. Alah kamu Selentem tadi makan apa dek Selentem? Saya juga makan sate Ponorogo. Asik asik. Adik Probo kesini nyampe jam berapa? Tadi aku sampai jam 8. Adik kamu sini nyampe jam berapa nyampe sini? Aku juga sama jam 8. Adik-adik Selentem, Iya. kesukaan apa dek Selentem? Saya memang sukanya sate. Ponorogo adik Probo, kalau kamu kesini makannya apa? Tak lupa makan dawet jabong. Ditakoni ora? Mbak, iki lho kapan mbok takoni? Malah ngeden-ngedeni kancane. Iya, iya. Takoni koyo kancane iki. Kayak iki ya? Iya. Ya. Adik kesini naik apa sayang? Kesini saya tadi naik mobil. Adik Probo kesini naik apa Probo? Oke, tadi sini naik mobil-mobil. Wanci wow. Apa? Ayo. Budak kena jalan ditakoni. Iki lho kaya Lah pertanyaan raja. Wow. Kupingmu lo dipasang. Lah wong iki jawab aku jawab lho. Kudune kan iso kan. Kamu kesini nadi naik apa? Saya kesini naik mobil. Oh, kamu kesini tadi naik apa rocker? Aku kesini tadi naik mobil. Mulisnya walinya wati jamat tapi cek. Ayo. Jawaban toh? Ya, Iya kan? Mari metu rumah sakit kok kaya uteke mengsli ya. Kuwi kupingmu dhewe lho. Kuwi piye sapa kono sing bosok? Ya kan kan. Lah jal kuwi tak takoni apa iso? Bisa. Wow. Tadi memang makan sate. Adik, Iya. kamu tadi kesini naik apa? Mobil naik mobil. Adik Probo, Ya, kamu tadi makan apa? aku tadi minum dawet jabong. Adik, wow. Pak Haji Sugeng yang mimpin kesini, terima kasih saya aturkan, yang penting bahagia. Iya. Hari listrik pada malam hari, bareng-bareng Pak Haji Sugeng. Oh, yo raimu. Dari takon, raimu kaya Lho, apa? ini surat jelas kok ngono sik omong. Seperti kan jawab. Cepet kan jawab. Jawab kabeh enake koyo ngono. Masalahnya ora kaya ngene iki, suarane penak. C coba C. C minor, C. Penak. Menang ora? Mayor. C mayor. Hongke. Semakin naik. Ini latihan solfes atau solmisasi? Solmisasi. Dari tangga nada, dari bawah ke atas atau dari atas turun ke bawah. Kowe keduren. Oh, Berarti berarti nek keduren aku ya ayu-ayupen. berarti nggak mau yang naik, Ndek ayu. yang turun aja kak. Jambe. Udah. Kok gak iso tempe? Lah sing nguri kok bosok. Mosok saya ndek. Tangga nada Gak yang iso, Ndek, gak iso, he? Oh,
Ini lagi pintas pisan iki. Lah ya. Apa? Ki arep nyelakane kancane. Lah jalukmu piye ta? Langsung ke kanan ra ku jelungup nek pojok rene. Gerakane ngono. Arahnya koreonya seperti itu. Biasane ki putar ke kiri. Oh, jaluk kiri ya. Oke. Putar ke kiri. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri. Kowe seneng lagu iki, kowe seneng lagu iki. Seneng, Kowe seneng awakmu. Terus nih. Lambing. Yo ini sing tak golek. Nyanyi dhewe, nyanyi dhewe. Nembang-nembang. Sapora. Oke, spesial untuk Baji. Abah Sugeng Rahayu ya. Ora Sugeng Rahayu ki bis lho. nganggo rayu. Rambokmu iki piye? Abah Sugeng. Abah Sugeng. Abah Sugeng Haryadi Nah. bersama Umi Rosida. Nah. Luar biasa sekali matur nuwun Abah. Lah, kowe matur nuwun dikai poro? Durung iki. Lah kok matur nuwun. Ini mau ini kelengkeng tok ini. Ya kok kene panganan kan oke Buri. Panganan kan oke. Ngopot kok. Lho, lha kowe Lah awakmu mau apa ora? Bunder-bunder ya toh. Heeh. Meja lho Mas. Saya sebelah kono. Wis sebelah. Heeh, aku mangan bareng-bareng. Dhuwure meja kan. Tunjukkan bahwa sampean ku iso ngono lho. Iya. Nah, Abah Sugeng kan. Enggak kalah sama yang lainnya. Dulur-dulure emso kabeh mosok ya awakmu ora ndang nembang-nembang. Dadi awakmu iku ya iso nyanyi, iso nembang ora kalah karo sinden, ora kalah karo kanca-kancane. Ditunjuk karo Ibu Kofifa iku apa, jelasno. Ya sebagai duta Sakinah Indonesia. Sakinah Indonesia. berarti untuk mengingatkan ini. Untuk para suami istri, suami pasangan harus tetap rukun. Contohnya kayak Abah, kayak Umi. Oh. Tetap keluarganya bahagia. Tepuk kae. Tepuk sakinah, Iso. mawaddah, warohmah. Iya. Wis monggo-monggo karepku lah sekarang. Mayor Mas, mayor. Mayor. Untuk para penonton yang bisa, nggak usah ikut ya. Loh, Loh, iya ta bocah iki. Untuk yang bisa, bisa ikut, Oh, sing mengikuti. iso melu. kita gerak bareng-bareng. Nek melu aku sing bayar sopo? Loh, ora mesti kalau nyanyi nih. Oh iya. Iya. Nanun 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 nanun. Nah, wih. Mati ora menungsone lho mati. Nadane Mas. Wis sakmono budek ya kupingmu. Mayor. Oh. Berpasangan dawa buntute. Masalah. Bocah kok. Mas. Tepuk sakinah. Sampeyan enggak sak grogi, biasa ae nek ngiringi aku. Lah ya Ya pancene ya arek-arek campur sari Revanol iki pian kok. Revansa. Sorry. lanca. Iki lho. Ndasi kok yuk. Apa dulure goren to iki? Iya gitu. Gurin matamu. Nadane Mas, sing biasa ya. Berpasangan oh buntute. Buntute. Sing lambemu lho, sing bosok iki lambemu lho. Ambemu lho. Berpasangan. Gak kena ya. Berpasangan. Lah, Kuwi lho Mas. Aduh. Berpasangan. Nah, Nanun nanun. bareng-bareng ya. Semuanya ikut ya. ya. November. Bernya apa? Berpatapin. Gas mulai ayo. Ayo Berpasangan. Berpasangan. Jadi kokoh. Saling cinta, saling dekat, saling dekat, saling ridho, musyawarah. Oh enak. Seneng. Kowe pas musyawarah kena apamu? Nek anu cangkemku. Ya kono ku ya meneng ae yo ngomong Mas, kena cangkeme kancane ya ngono kok. Lah jarine seneng karo Mas aku. Ya lah seneng kamu menderita kan enggak boleh itu namanya. Tapi ya enggak apa-apa Mas. Ini demi apa itu Mas? Sri Kandi listrik. Sri Kandi listrik. Iya toh Mas. Sri Kandi ki wedok. Listrik itu setrum. Berarti wong wedok sing kuwi- kesetrum iya. Wong Wong wedok ya wedok iki gampang nyetrum. Nah,
Paham ora lah wong lanang iki lemes sak rase trum wong wedok ra iso. Iya, Mas. Nek sing duwe setrume pancen wong wedok. Tapi tegangan tinggine ning wong lanang. Iya. Berarti lak nembang iso nembang, kowe iso nembang, kowe iso nembang kabeh. Wah. Kayak jatilan ya kowe. Yo kenal kok. Sopo? Aku Kang Aran Mantili. Ayo. Selindro Mas, selindro. Ayo coba selindro ya. Selindro. Kowe ke kono. Ke kono. Kono. Nah. Karo Mbak Lucy, coba karo aku Mbak kene. Bareng-bareng Karo Bulus. Mbak, ini. Mbak Lucy. Sampai tengah, Mbak. Enggak Bulus. Kok bulus iki lho? Lagi Bulus itu. Lah iya celukane Bulus. Arep mbok celuk sapa? Wedhus. Apa celuk busi? Bes. Spesial lagu untuk Abah Sudah. Wancane yo campur sari iki yo ngene iki. Iya toh Mas. Yo nyanyi, Yo enek jogete, yo enek guyonane, yo enek prahmenane, komplit pancene Mas. Oh mangkiti saron keke, gak apa-apa. Sebera? Dados kula nderek saron lan. Nggih. Dadi wong sok-sok iki awake dhewe kan ora nembang kuwi kudune telarase diplengne sik. Iya. Awakmu yo ngono, sampean lak pemene nembang apa kuwi diplengne sik. Oke. Kowe pengenmu gawe gamelan apa ora? Ya aku iki apa-apa ya iso to Mas. Gamelan ya iso, musik ya iso. Oh, ngerti berarti. Ya ngerti to kene kok. Oh, kunci-kunci paham berarti. Paham. Kunci 13 iki sak pira, kunci 15 sak pira. Kunci dasmu masa. Membiat mayon paman Suarane gendeng belambiangan Rambyai gentenan berpasangan tak dasmu wis ganti to. Nuswantara Banyuwangi Kul huele. gak aku karo awakmu. Lagi nyapok kul apa? Kulon kuno wetan segara Lor dong banteng. Gak lor. kon ku gawe emosi ya sakmene kae wis kompak kok iso cangkemmu ngono ya tak pongol ya suwe-suwe ha. Ojo nyantai. Ganggu bos, Nyantai. Apa enak sih ben arep dipongor. Ojo jaran sing Pancen emosi lho Mbak. Mungkin iki wong belajaran lho. Iya, kowe lek dicongor tenan piye? Gawe lambe apa? Lambene sing siji rong garing lho Mbak. Oh iso iki lho. Baleni ayo. Baleni ket mambuka ngarep. Apa ya tunggane ne? Sepira? Oke. Mengapa Minor. Bass minor ya jajal, bass minor wis rasake kayak gamelan. Iya eman. Kowe iki meneng ae kowe aja aku. sing ngomong iki lho sapa? Lho kok ngomong ngono to nyanyi apa kowe meneng ae to? Hang eman. Aku dicekel ya, kayak romantis padahal ya ora arep geblak arep. Gini apa geblek. Ya ngono kuwi ya cekelono awakmu. Aku mataku. Riko angsone man tenang. Iso wati kelangan
Ayo apa? Ayo rasa kowe. Ya mong rika hangsun sayang sun welasi ya mung rika hangsun welasi biyen wis tau janji yo janji sehidup semati asik duatu hang diarani pasir asik kaya kelangan pinggir alah pinter aring-aring bakar gedang campur sari campur sawi yo apa sawi campur sawi campur sawi campur sawi sampai kering uliye isun mikiri gedang rojo tak tutup senti matamu gedang rojo cak gedang tutup gedang ireng sak curung dipangan codot apa sugeng nyapa dipangan codot ngawur gedang ireng sak dodol dipangan kepe abah sugeng piyantune akeh duwe ngono lha ya kenek goblokmu gedang apa mau gedang ireng katon dipangan kepik abah sugeng durung menehi duwe ndasmu kowe kok Nggak boleh lho, nggak boleh lah kudune apa Lah kudune piyantune. Gedang ireng tak condot panane siji abah sugeng ditongane akeh rejeki kan ya kenek ana kelentang ditandur ning pinggir sumur abah sugeng tak dongakno panjang umur lah ya kenek gedang ireng ditandur galengan sawah abah sugeng mugia kebak barokah ya kenek to ana tronton ditumpaki payu rene abah sugeng mugi kathah rejekine lah ya kenek to sik Ono Mau aku dibisi. Nyapa tronton iki? gedang ireng cacurung dimomot tronton ya abah sugeng dimomot Niki lho saya ngawur, enggak pokokan tronton barang. Trontone kan ireng urung tak teruske. lagune iki iso ya Bisa lagu lu pedat ya? gulu pedat ya Oke. ya gulu pedat ya yo Langsung tarik. tarik dasmu lho. Kuwi sik mikir sik nutul-nutul Tronton ireng. tarik. Ngawur. Tarik. Yo. Bareng-bareng masih bersama Campur Sendiri. Siapa nih? Suka-suka. Kata-kata dari Habsa Aji, Iya. sing penting bengi iki dhewe bahagia. Nah, ini adalah hari bahagia selamanya. Orang hari apa-apa, sepenting kamu masih bahagia, Cil. Siap, bro. Aku juga. Nanti yang penting happy. Yang penting happy, no, bro. Yang penting happy. Oh, kangen suaranya. Oh, Oke, iya, oke, iya. oke. Oke. Mergo wis kangen karo suarane Mas Percil Ya, beberapa ya, ya. hari ini. Kangen suaranya. Siap, yuk. A minor rapopo, bes minor rapopo, sembarang aku. Manut pokoke kayak. Yuk. Pokoknya gini. Abang Sugeng, yang penting